Aku wetan citra wesuwe oh iya weh jan tenan nah alon-alon mbah makin ndak kesleo mbah no reckon you no reckon you ayo sayang pur aku kira masak ya Pak isu-isu kira budal ning pasar iki masak lambung larane Dani lho dengan ki diskusi to jak omongan iki kok Pak Dek apa itu Pak ngambek apa jeberen ngamuk apa sih dipecahi kuwi ora ampun mecah-mecah sayang tidak punya uang Gondo iki basa ini macam-macam ki blurah iki. Gondo. Lah kok bar sunat iki gondo. Apa ana to gondo? Sunat ki apa ya gondo? Jenengan kan dia gondo. Dalane kena. Aku ora gondok, gondi. Ngono kuwi gondone Pak, ora tau ora gondok. Aku bar gondo gede kok. Belap-belap. Barang. Iki ning omahe sapa? Kula nuwun. Nanggap barang napa mboten? Enggak sih. Nggih. Enek kursine apa? Ana kursi apa? Digreng. Boten ketok. Boten ketok niki. Boten ketok. Nggih. Mripate picak niki. Nggih Bu, semuanya hitam. Picak niku lak sing ditupaki rodone 3 Oh niku becak niku. Picak niku boten ketok niku. boten sanes. Nggih. Bojone kowe jenengmu sapa? Kula Nuk Pak. Ya panjangnya Nuk Syahrini. Nuk. Saestu kula nggih wuta nami kula Tukul Arwana. Kok gak boleh? Ini barang apa kowe? Bose barang apa? Barang sinden.
Nah, sing